Ya, seneng kan? Dadi garwaku kok dadak nganggo pasrah jiwa raga. Lah mestine lak ya wis nyawiji no. Lah nek mboten pasrah jiwa lan raga niku nggih kados pundi to Kang Mas, Kang Mas? Lho, yen ngono kok dadi bojoku kepepet kok pasrah jiwa raga kados pundi piye to? Lah nek mboten kepepet niku nggih pripun? Lah panjenengan niku ndek rikala semanten nika rawuh ten griya kula, nembung Pak Mbok kula ajeng maduske gam napa maduske kula gawean. Lah kok jarene maduske gawean kok malah dipek bojo dhewe. Lho. Aku ndemen pancen janji arep goleke gawean. Lah ning rak iki kok ya wis entuk gawean to. Kowe dadi garwaku kuwi leladi aku kuwi ya tegese gawean ning katemunggungan kene. Nanging mboten niki sing kula karepke Kang Mas. Sing ora mbok sing mbok karepe iki gawean sing endi wis dadi garwaku penak garwa temenggung lho nggih karep kula niku nggih kula gadah gawean niku nggih kula saged gadah hasil piyambak kula gadah harta piyambak ngaten lho lah kok malah dipek bojo dhewe pripun dadi nek kowe tak pek bojo ki ra seneng mulane 10 tahun aku duwe bojo kowe ora iso duwe anak ora peputra aja boleh seneng ora tenanan ngono kok. Yang ngono kowe iki gabuk ora iso njanak. Lho. Panjenengan niku kok kados ngaten to? Nek diibaratke kula niku sawah, lah mbok kula niku dipaculi ben awan, ben sore, ben bengi, ben esuk. Lah ya kula niku pun manut to. Nang dasare mawon pacule niku pun bowang. Mboten saged ditukuli niku mboten saged dienggo. Ora nduwe wiji. Ada wiji niku. Oh, aja mirang-mirang iki nonton oke lho. Sing mbok karepe pacul ku mang apa? Gowang. Pacule gowang. Wis ngaten to, gampang mleyot. Lah ngono kok kon tukul winie ya mboten saged no pripun to jenengan niku? Wah, jan saru dirungokne wong lho. Ngene. Yen ngono kowe nyepelekke karo pacul kowe. Lah nek mboten nyepelekke enggak pripun wong kasih nyatane pen ngaten kok. Yen kowe ora percaya nek paculku isih iso, tak paculke sawah liyane. Lho. Monggo. Panjenengan pacul sawah liyane. Tak paculke sawah liyane. Monggo. Monggo bebas diatur. Pun. Lah kok malah kowe monggo. Lah nggih no. Aja melu-melu. Lah kok kowe malah monggo-monggo senengi piye tak paculke sawah liyane? Lah nggih to. Lah napa nek ajeng macul sawah liyan iku nggih panjenengan saged ngian. Memang kenapa panjenengan tok ngian sing saged ngados mateng. Lho, lah karepmu piye?
Lah nek panjenengan niku ajeng pados sawah liya, kula nggih saged nopat pados pacul liyane. Sing luweh landhep, sing luweh kokoh kuat, nek perlu kula tak pados linggih sisan. Aja. Saru. Kowe nek krungu wong malah digawa ning etan kono. Lah ben kok wini kok lah panjenengan niku ngoten kok. Aja. Jur arep golek sawah, jur arep golek pacul liyane wis paculku tetep antep. Ngene. Apa nggih? Kowe kuwi neng kene iki sanajan kowe iki saiki garwane tuh menggung ning sedelok meneh aku dadi patih minul ya. Ora ngerti to? Ora ngerti to? Napa? Rekyana patih Renggajiwa kuwi ra arep ngeraman. Arek ngeraman kepengin nguasani praja Tlaga Muncar. Lah engko yen wis patih Renggajiwa dadi ratu, aku dadi patih ingkang minul ya. Kowe melu seneng kok disembah-sembah wong sak jagat. Yo. Kula mboten remen niku kados mekaten. Lah kok ora seneng piye? Lah nggih to, lah jenengan niku lho. Panjenengan niku pun diparingi kamulyan, pun didadoske tumenggung, kedahe nggih nrimo, kedahe matur nuwun. Lah kok arep njaluk dadi patih barang niku? Lho, wong ki rak duwe panjangka. Wong kuwi duwe panjangka kepengin luwih dhuwur. Patih kuwi wong nomor loro lho. Yen aku dadi patih engko sugih, kowe njaluk numpak kereta kencana sing nganggo emas, kowe njaluk Mas Picis Raja Brana, kowe njaluk kalung sik sak rante-rante sepur gedene kelakon lho. Walah, lah nek kula ngagem rante sak sepur niku apa ya gulu kula mboten tekan ngandhap to Kang Mas. Oh, kuwi paribasane, ngono lho. Mboten sah Kang Mas. Pun to panjenengan niku kok angel banget ngoten lho. Terus karmu piye? Kula aturi emut lho jenengan niku. Dados patih niku entuk-entuke napa? Nek mboten mukti nggih mati. Lah nek panjenengan niku tuh mekeng pati kula pripun? Lah kowe jaran golek pacul liyane. Dadi nek kowe tenan tresno karo aku to? Lah pripun to? Lah nek golek pacul iki apa ya gampang to? Nek ngukur katresnanmu jebul ning kene iki lagi ngerti aku. Nek ngono aja mbok baleni kowe golek pacul liyane lho. Ning jenengan ya ampun pados apa liyane. Pacule ngono, pacule gedhe-gedhe malah ciloko kowe. Apa ngene? Saiki sebab kuwi gampang. Ya, sing baku kowe wis duwe rasa tresna karo aku. Aku tak kepengin ngunjuk, aku ki arep ongkang-ongkang kepengin ngenyam kawibawan ngono lho. Dadi aku golek nang unjukan. Kowe sampe jagong wong loro karo aku, catur netra, ya ta? Iya. Anjen pinarak riye. Ya. Kedap nggih. Ya. Pancen rekoso duwe bojo luwih enom ki ya kudu telaten kok. Yes ben, DC pacul ra landhep yes ben. Aning rasaku kok ra penak to wengi. Atiku kok ya ra penak. Sajake arep ana apa-apa ya. Ning pancen iki wong sing arep mukti iki pancen dalane ana-ana wae kok. Sing baku aku arep dadi wong sing kepomo. Pinarcaya lan ketrima. Uripku bakal mubra-mubru. Bakal seneng. Yen wis dadi patih Minulya. Wah. Pindah kaya kaibawane. Kang Mas, kok malah sareten mriku to?
wau tirose pron tunjukan. Nek sare temingking mriko lho, Kang Mas. Kang Mas, ampun gojekan ngoten to, Kang Mas? Kang Mas? Loh, Kang Mas? Kang Mas? Kene sapa? Nggih kala wau nggih namung kula kalih Kakang Mas. Nanging bagus. Tangga. Kula wonten dawuh Kanjeng Pati. Ing kene ora nek pawongan liya gajoba mung kowe. Kowe sing mateni. Sumulatur Kanjeng Pati. Kula mboten percaya wontenipun tumenggung Singamurti. Sing nena papan kene iki gugur kowe. Tegese kowe dadi dakwa, kowe sing mateni ngaku ora? Nggih. Anggen kula jejagi wonten katumenggungan. Kula nyumurupi wontenipun pawongan ingkang Nyolowadi, lajeng kula pelajar mlebet wonten papan menika. Estu kula mboten goroh Kanjeng Pati. Kowe mbodhok ki aku. Kenapa raiku, kenyocok salinganku, kue rangakoni, yen ngono, yen kue bisa nyekel, sing merjoyo iki, tak pangapura, tidak iki, iya, estu kulo mboten merjoyo, jonggo kulo kang dados pengawang-ewang, Kanjeng Pati, parang kulo pamit. Thank you.
Ayu Cendani, aku banget nedo trimo marang kowe. Aku matur nuwun banget. Dene kowe tansah suka pitulungan kelawan aku, Cendani. Saupama ora ana pitulunganmu mbok menawa aku ya Pangeran Widyatmoko Sumekaning Pati malah ora bisa kelakon anggonku kepengin njejekake bener ingkang tumunung Tlaga Muncar sing sayektene sak mengko akeh punggawa negara sing padha ngrusak tatanan kalebu pakartine Pepatih Rengga Jiwa. Inggih Den Mas. Piye? Piye Cendan? Pakarti kula menika ade dasar krenteking penggalih. Krenteking penggalih ingkang nuntun kula kedah tumindak kados mekaten. Kula ngertos. Iya. Mboten wonten ingkang mbebentengi Tlaga Muncar menika kados panjenengan. Mbok bilih mbebayani jejeking Tlaga Muncar. Iya. Nanging ngene Cendane. Paripaksa isih tuwuh rasa pitakon jroning atiku. Aku ki rumangsa, aku krasa tumitahing jagat ki dadi manungsa kang ora jangkep poncondriyaku. Aku ora bisa nyawang gebraing kahanan. Aku caca netra, aku wuta. Nanging parandene rina pantaraning bengi kowe Cendani amung tansah bebarengan kelawan aku. Suka pitulungan kelawan aku kepengin jejegake abdi kang tumunung-tumunung prajaku. Sampun. Prajane wong atuh Kanjeng Rama Prabu. Sampun to. Sampun piye to Cendani? Bab menika rak sampun asring dipun rembak ngoten lho. Pancen bener. Mboten perlu dipun memanjang perkawis menika melih. Iya, karepku yo ngono nang saben-saben. Mesthi aku tansah kelingan. Widyatmoko iki jane apa? Ing atase linaraking jagat kok yo netraku ora bisa tak nggo nyawang Cendani. Kula mangertos ingkang baken panjenengan menika mboten perlu tido-tido malih. Kula tansah siaga humiring lekas panjenengan Den Mas. Nanging ngene Cendani. Pripun? Jebul tumindak siadilan pun kakangki dudu tumindak ingkang enteng. Jebul abot sanggane punggawane Wopatih. Kuwi ora mung sedhithik. Wit saka ing Kutharaja nganti tumekaning desa, ngadesa kuwi kabeh wis manut marang reh parentahe Patih Rengga Jiwa. Yen to iki aku lan kowe ora bisa ngadepi perkara iki mbok menawa bakal morat marit kahanan ing Tlaga Muncar. Banjur kepiye? Kepara? Cendane kowe ngerti dhewe. Saben-saben aku mudidaya mesti akeh akeh andane sing tansah ngalang-alangi. Malah kepara menawa lali. Napa? Aku tau tanding lawan sawening nom-noman nganti tatu tumunung ning dadaku. Ya awit saka usada sing kok wenehake kelawan aku, aku bita waluya temeng jati jati temah nirmala. Coba sing kok usadane iki wis mari apa durung? Oh nggih, teng dodho mriki nggih. Cobi kula bikak rumiyin nggih. Nalika semono ana mungsuh ingkang ngenani dadaku Cendani. Kados menapa tapa asta? Walah. Iki wujude jane apa to Cendani? Menika tapa asta, Kang Mas. Dadi ing dadaku iki ketaman sawane ngaji. Tapak asta menika topo tapak geni. Kados tapak geni menika? Iya, bener. Bener. Aku nate cerita kelawan kowe Cendani. Ana sawijining wong sing duwe aji-aji jenenge Tapak Geni.
Saben aji kuwi tamake ing dadane manungsa mesti bakal ngecap, bakal tumambes ana kono. Malah aku dhewe jebul, malah kena aji tapak geni. Rada cupri rasane atiku. Sopo? Sopo nom-noman sing nalika semono kelakon tanding kelawan si Widyatmoko nganti bisa namani dadaku, nganti sumerpet panonku, nganti aku ra bisa nyawang. Rahayune banjur ana kowe sing mitulungi aku, Cendani. Inggih Kang Mas, sampun dados kewajiban kula. Sampun dados kewajiban kula ngrumat panjenengan ngoten nggih. Saking pripun yo tetep tresna kelawan aku to Cendani. Lah nggih ngoten. Apa kene iki ora ana papan kanggo lungguh? Monggo, monggo. Tindak mriki, tindak mriki. Alon-alon mriki. Dingklek-dingklek apa-apa ngono apa ora? Mriki mawon lesehan mriki nggih. Pun mriki. Mriki. Endi? Niki. Pun lenggah kanthi eco riyen. Ora do penak to. Nah nggih. Saben dina kok rembugan anane mung perang padudon. Mergo karepku kepengin maluyakake utawa kepengin jaga jejeking adil ning praja Tlaga Muncar. Nganti ana sing jenenge Cendani tansah humiring sumanding marang aku, kadang kala tak lalekke Cendani. Sing gedhe pangapuramu ya Cendani. Mboten menapa, Den Mas. Mboten menapa, kula menika tresna kalih panjenengan. Kok ora mbok tutup meneh iki kepiye to? Lah pripun? Adem napa pripun? Ya ora adem nang rak ya. Lah nggih. Sanajan to papan kene iki papan sinengker, sing ana ya mung kowe lan aku. Iki papan dunungmu lan papan dunungku nalika ngerancang apa sing kudu dirancang. Murih bisa njejegake peranatan ning kraton Tlaga Muncar. Pripun? Bagya mulya rasaku. Kulo sesandingan kalian panjenengan kok mboten teng pundi-pundi. Setia katresnanku
Ibaratake tumrap wong coco netro koyaku cendane kuwi dadi bebau kanan lan kiri yen ana apa-apa rancangan sing wis ndak andharake kelawan kuwe kuwi kudu ngerti cendane aja nganti kalimput saupama ing samarga-marga ana bebaya kuwe gunakake aji ingkang wis tak paringake kelawan kuwe sobat kuwi cendani adek ing praja telaga muncar iki sayektene ora tumunung ning aku ana ing widyatmoko ananging tumunung ning kuwe cendani mulo saka kuwi ewang-ewang ana aku mbrasta retu manungsa-manungsa angkara murka kang tumunung ana ing telaga muncar iki inggih Den Mas sampun dados kewajiban kula yen ngono ayo perem Miras pantes ngenteni lakon apa kang bakal dumati. Lan nerusake rancangan-rancangan Usta Anda lagi kelawan kue. Cendani. Monggo Kang Mas.